Wah, aku yuk turu. Cuma guyu agak. Ambengi iblis antuk golek ya bangga. Iblis ning kamar golek ditangis sih yo an. Sing ditinggal kedua lho iki dikeplak. Heeh. Pokoke nek karo bocah nduri dhek demen. Tapi nek bocah kesale konduran megah. Karane ini Ojo mari ngono. Aja ning kok. Iki percan. Sabrinae mau piro? Anake Pak, anu Sarah. Sing mati. Kopi iki. apa syarat? Oh, Sore. Sing jereke kangen ICU kan. kayak kerjane malam-malam ya jereke ya. Wis Pak, ndak Pak beda to. Sean. Berarti Ronika toh. beli kita kopi. Ronika. Usung to. Ini sore kamera Robin. Apa sing harap? Robin grup RT iki Oh bisa. jam 19.05. Iki nyapa lho ayo iki. Assalamualaikum innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun kapundhut meninggal dunia Sabrina putrinipun Pak Carek. Mugi-mugi diampuni segala khilafnya, diterima amal Ini ibadahnya coba. dan husnul Fatimah. Amin. Kamu sering berobos ya? ICU yang lain. Lagi sampai betul kan orang loro nih aku orang segalanya. Ngono kan teman tak kayak orang kok. Ojo obah nis. Dikoceli ayah, ojo obah. Iya. Lo.